Yang diwaca meneh. Diwaca, Mas. Pak Dalang badhe nyuwun lagu Setunggal Warudaya, 2 Indah Pada Waktunya, nomor 3 Gala-Gala, saking grup Gemblangan CS Little. Okay. Mr. Little. Little Body. Apa kuwi, Mas? Silit gatel klebon wedi. Kalau wonten pundutan ngimpi. Ngimpi niku nek ora salah niku karyane almarhum Pak Mujoko. Niki delalah wayahe Pak Mujoko derek mriki. Oh nggih, monggo. Iya. Sing ngatur kene. Ya wong ayu. Ndek, iki karya Mbah Kakung, Mbah Kakung. Mbak Tia saking Gumbang Sawit. Gumbang Sawit. Ketua Pepadi Boyolali Mas Jungkung Darmoyo. Jumeneng, Pak. Nggih. Monggo, monggo. Monggo, Mbak Tia. Mikipun. Nah. Kino. Ndok antarané wedok asli karo ora is ketok ya, Mas. Ketok, ketok. Ketok apa meneh? Ora gek drijine sikil wae ketok. Anggone mimin ku tur. Jeber. Wong ora pengalaman. Lagune dangdut ono apa, Mbak? Indah Pada Waktunya kalih Gala-Gala. Nah, ya nek bedake lenang ro wedok ki gampang asli apa ora ki? Gampange piye? Nggon swara endok. Coba, Mbak jenengan endok, endok. Loh. Endok. Loh, kada. Beda. Beda kada niko. Endok. Kok bener-bener ndendok tenan kok ya. Sopo? Niki ngimpi ya, Pak. Oke, okay, ngimpi. Okay. Kalau ini Mbak Tia. Iya. Dok. Ngamboroheng awan. Bebasan tanpa tepi. Monggo saking Adik Bu Jeli Bekasi Latri Laras. Power pun menikah luar biasa sih. Power jan ketel. Katungkol ngumbar gagasan. Suarane pliket kados swanten kula nggih. Nggih, pas. Kok pliket. Jenenge kempel ngono lho, Mbak. Suarane ora pecah ngono lho, pliket. Suarane Mbak Tia ki kempel tenan nek suarane penyanyi ki kempel klikethek. Satemah ti kowe langsung ya. Yeah. Seripet, seripet, lembian nih.
Wedok ya, Reng. Kendang putri kok kaya ngono iki lho, lak ya. Ngedap-ngedapi tenan. Bar iki engko kowe kok ya.
Aku yang ngendang, Mas. Ora ngici-ngici. Ya kuwi gaweane lawas kok ya. Ya beda lali. Ayo, Bu. Gawean lawas. Kaya ngendang. Hey! Kok dadak ketemu. Pemirsani non streaming ya akeh sing ngersake lagu Mas Gunardi Bogor, Mbak Gunarsi Surabaya. Mas Yatno Bambangan sing arep wayangan tanggal 6. So terus Mas Damarsa Songko Sranten penggemar berat yo ngersake lagu. Mengko diaturke kabeh. Nggih, Pak. Iki dangdute sik diijipi. Nggih. Napa Pak tembange? Apa Dek? Niki mau pamundutanipun indah pada waktunya kalian pangkur gala-gala. Gala-gala. Kalau itu penting dangdut lagu liane yo kena pecah seribu yo kena. Gala ulang. Gala-gala iki. Ya ora apa-apa. Ya sing panjenengan kali Inces. Milano. Karo sindene barang ben ngadeg barang. Oh. Iki lho sing ngadeg. Lah dhewe kena kidule kena. Galuh-galuh. Pak, oh nduk galuh. Gala-gala nok. Nah, gala-gala kena pecah seribu kena duet karo sopo-sopo kono. Berapa apa sinden kudu iso nyanyi dangdut yo an. Pecah seribu. Pecah seribu. Manut mawon. Yeah. Yo, iki pecah seribu kowe pecah ketuban. Alhamdulillah aku bagian elek terus. Ya Allah, lindungilah hambamu yang teraniaya ya Allah. Sing sak egar kalih nduk rezeki kalian kangge temanten kekalih supados bebarane enggal paringi ayem tentrem nggih mugi-mugi salam kangge kanca-kanca teng mriku sedaya sami sehat sedaya wassalam matur suwun tak kira nek Pak Sabar Buntang Bapak nggih wonten dawuh oh nggih napa niki request lagu mang wacake wah sirkula ki wakil sing sing jenengan sing maca aku nampa duwite wae ora apa-apa. Nah, iki nek ora adoh ya ora ketok. Request Indomie, oh kerdus bekas Indomie to ya. Satru 2 istimewa Joko Tingkir. Oke, men mbok tuku kaset teh Mas iki. Oh, Mas Kalista. Mas Kalista. Ragil Jaya, betul Mas? Oke, Mas Kalista Ragil Jaya. 1-2 diaturke dening Nduk Dian. Mbak sinten? Mbak Dian Munasiroh. Oke, Mbak Dian, monggo. Semester piro saiki, Nduk? Semester 10, Pak. Wis 10. Tapi niki insyaallah pun badhe rampung. SRTA? Nggih. Skripsi apa TA? Skripsi karya seni. Oke. Terus menika kula jurus napa? Mendhet pengrawit tapi nggih deskripsikan, Pak. Alhamdulillah. Lagunya 1-2? Nggih. Oke. Diaturke. Nggo jogete sing ngomendiri Mbak Apri Mimin. Napa? Sing den ayu-ayu ra ketok ya tak jukke to. Gandeng bintang tamu nake lelimbuan rodok dawa. Gareng ben ngadeg ora nggo rudut wae. Wah, bareng entuk cewek rumangsaku. Jake matuk. Kene reng, kene. Kula ki wayang yo manut karo dalange to. Nggih, nggih. Urung ditimbali nggih. Sak yahene kuwi urung ana selawatan. Oh, nggih, nggih. Mang bawani selawat tombo ati mengko terus dimetle karo pepeling ora apa-apa. Oh, dandang gula, Pak. Yo no. Sak niki, Pak. Sesuk. Pak e lho. Rukun Islam kang lima puniki nek njaluk dibantu ya ben dibantu wira swarane kuwi ana loro sing lungguh nang kono siji Pak Teguh pingkas mantu ya wayangan jane arep ngaturi Mbak Apri Mimin ning gandeng Pak Teguh karo Danang kuwi rasa ngubungi ya ora sida sing tanggal pinten Pak niki tanggal wingi tanggal 28
Walulikur Mimin Napri mboten nampa job wong WA kula. Ngeten. Aku ora nampa job lah gek menstruasi. Jare sing siji bar keguguran. Cindil. Jare wis menopo. Katindakno mering muslim sedaya aja padha ditinggalake rukone Islam puniku. Weh, kanca-kanca kuapsi menung-kunung kelumpuk pirang-pirang akeh banget. Asosiasi Pengusaha Sound System Indonesia. Dong lumpuk nggih, Pak. Nggih. Berarti dora tanggapan. Iki Boyolali kuwi induke ya nang Karanganyar, Pak Kardi CS kuwi. Delah sing dipercaya jane aku ora mudeng karo kanca dipercaya dadekke ketua malah aku ya tak nyangi ngono. Ah, wingin ana iki klebu Mas Rindul kuwi rapat nang nggon nganti jam 2. Monggo lanjut. Sahatate kangongko siji karo bengko song tanggal 9 Agustus arep ulang tahun Absi yang kelima. Nanggap wayang, Pak. Ya mbah engko. Diusahake, Pak. Iya. Umpama sing dikon mayang aku anggota kok. Lho lah nggih wong kuwi aku wingis ngobrol nek kula cukup 40% ora apa-apa aku ngono. Wong ya kuwi aku sing digawe dhewe. Nggih, tapi sing penting kuwi nyetel bareng karo kebaktian bakti sosial lah. Nggih, santunan lan liya liyane. 40% nggih, Pak. Nggih. Tambahi 2%, Pak, nggih kula. Iya, sok tak usulke. Lanjut. Kangongko loro sholat dene kangka telu Ramadan indak noposo kapat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Sampun, Pak. Nggih. Tembangipun Tombati. Oh, dimetle nang apa mau pepeling? Ayo. Tombo ati iku limo warnane. Maca Quran sak maknane kaping pindho salat ngilang korona kaping telu omkan seling kulona kaping papat pelangi roi kalue kaping limo sikir bengi.
Gatur Pak Sudardi Jakarta Ignasi Sakti Negola Gaumbo Ketua Tika KG Tutup Mas Wasito Sekarang Lima waktu Kudu tan sati jaga Kanti istiqomah Pansing tumak nina Lue sampurna Yen berjamaah Subuh Kuhulan asa Ya cuma nang bisa lo nyelingono ing donya mong satela satelaka pasca sing kuwasa gara-gara karep desa mong kasuwarga tombati terus pepeling pepeling wis pokoke linambaran selawat mergo kabeh pinaringan selamat amin ya mas selamat sing ditanggap selamat sing nanggap selamat kabeh sedaya sing mriksani selamat warga masyarakat kabeh nggih ugi ingkang mriksani channel DG channel niku ribuan sampun ribuan Pak niki wau sampean ya ndek channel YouTube ta mas duwe jenenge apa Gareng Tralala channel Subscribernya pira? Subscribernya pitu. Pitu ya susu muda, sisi boko siji. Pitu, gue tak pekso, HP ini tak jiko, tak subscribe dewe ya. Ya orang. Ini aku yo melu bangga, Mas Gareng. Dalem pak. Mbak Apri, Mbak Mimin, Inci. Zaman aku tak siah nyang Klaten, aku dikandani karo Mas Kusni. Mas, nek ngersake bintang tamu niko. Sinten niku? Niku nek ngeten iki dandan lanang niku mungkin nek dadel dandan banti sing suarane apik sing siji niku pencerane elok pas biyen kuwi ijek murah banget wong okay. Wong loro cukup 700.000 kok biyen kuwi nggih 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 tenan kuwi eh sakniki malah akhire saiki melejit melejit nggih ditutup-tutup malah delo-delo syuting yen ketoke diwawancara nang apa hitam putih nggih Pak nggih. Wong mlebu TV kerep Pak niku teng hitam putih. Ya alhamdulillah. Terus teng Indosiar niku nggih. Nah kandakno acara mikrofon pelunas hutang. Kuwi ora ya. Ya kabeh ngono proses. Proses ya. Nek mlebu Indosiar ki ya bener. Lek men ya bar mlebu Indosiar. Critakno acara patroli. Patroli. Sekarukan. Niko proses lek sedikanipun Mas Gareng di Afri kalian penyinihan Mas Petro. Nggih. Kula niku nate dugi lokasi niku kan mantuk nggih nate. Nderek sinten niku? Nggih, mboten sebat naminipun nggih. Panggil saja Mawar. Heeh. Tak kula niku dadi anu turut dalan niku nangis pun anu kula ngeterke niku ngeten iki. Napa lek kok pun mantuk ngono. Anu wis rampung kula ngeten niku jane padahal kula kira entuk munggah panggung. Neng kula wala-walin jenengan anyaran madet dadilan kan kula ngejob jenengan karku wong loro ning delas sing iso mung siji tok. Nggih. Sing mayang tak kon bacutke danang niku delas jenengan karo danang ya jodoh. Kelingan kan kamu kan berkemistri. Tegese jodolin dagel niku iso iso umpan makan tegder-tegder terus. Nek karepe ngoten ya sapa to sing ra pengin ngayun nggih Mimin. Lah nggih. Nggih to. Wong ngendi wong lanang ngendi to sing ra pengin ngayun ki aku. Iya iya. Mas Danang piye Mas? Adikku lanang Danang ki pokoke slogane tiada rotan akar pun jadi. Maksudnya ora loro ning siji wae iso dadi. Maksudku lho Mas. Bu, nek aku lho iki ternyata nyata atau nyatane pandemi nek lanang wedok seniman piye? Ini nek sing lanang seniman sing wedok bakul ning pasar iso heker-heker. Sing wedok sinden oh sing kakung buruh laden tukang iso heker-heker. Nek padha wingi kabeh seniman terus piye?
Lho, masa depan ku ra ya termasuk suram to. Dadi wong wedok kaya kowe ngono kuwi malah piguna ya, Le. Piguna. Lho, ora niki jane do guyon ki tenanan apa nggur kabar kabur kok jare mbiyen kok sok ngamen ki tenanan apa ora to jane iki? Kepripun to, Pak? Niku proses nggih kedah dilalui ngoten riyen. Sing ngamen iki sabone Bang Jo lha. Amin. Sabone Bang Jo icik-icik lagune towal towal piye to kae? Iya piye kae? Lagu piye to kae? Icik-icik coba pragana. Ya Allah. Lho, iki lak jenenge apa ora kok tegese iki melecehkan ora. Iya. Tapi kesuksesan harus melalui dengan proses. Iya. Harus bangga. Prosese kaya ngopo iso sukses kaya sekarang. Jas merah jangan melupakan sejarah. Kula menika menawi wonten Boyolali ngamenipun wiwit bangak. Heeh. Dumugi Pasar Sunggingan. Mandeke sono layu. Nek sono layu. Iki nggon apa ta? Nggon apa ta, Pak? Bakul kroto. Pakan manuk, pakan manuk. Pasar kayu kuwi, Mas. Lah ya ki nang kono terus nang Sunggingan Pasar Sapi, cedak wong bakul krating deng siji regane 5000 jaman semono kok bayare 50000 aku ya ora mudeng kok jebulan karo dibribik-bribik ngene dhisik ning saikan wis ora kuwi jaman dhisik kuwi nang Bangso lagune apa aku sing towel-towel kan lho towel towel asukannya towel towel nempel nempel maunya nempel nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lagune ngono kuwi sing hafal to Pak nggih niku anggere kesel rentuk duit lagune mung selak ijo Mas selak ijo bareng ijo tenan lho ijo tenan to matane dan suka dukanya pengamen iku aja mlebu bis niku mesti alat musiknya didelikke. Oh. Aja ngantek nek ketok nggawa alat musik, ra mungkin dindeki kali sopir kan kondektur. Lebok kertas utawi didelikke nang nggon wit-witan ngoten to ten pinggir. Ku nek ketok madeg lagak disaut alate. Lho, perjanjian nek ketok nggawa alat, kuwi cetho du penumpang ra mungkin didegi bis. Lah kowe dhisik alatmu apa? Heh? Alatmu. Aku lah yang dhisik nggawa apa? Cuwilan anu ki lho tutup botol lho nggih tutup yeah. Nggih niku tutup botol sok cuwilan botol tutup botol tutup botol lho Mas cuwilan botol ngasap untumu lagune sing lebih baik aku hidup menjanda daripada harus digilir masa ya penak ki ya kan aku wanita wanita apa waria iya pun wanita takkan mau cintanya dibagi dua lho muni disik kuwi ngono-ngono kuwi nggih sik mandek ning banjo to Mas anggar ngendeki ngono ya oh mari om ngono kuwi nek ra dike oh ome pelit ora disik iki lek ngamen yo teko Solo barang Dugi Solo, Palur, Palur Dugi mereka nek celo tiga mboten, pokoknya maksimal nek sore niku lesehan ten Sunggingan. Jaman poso ngoten niku pun sedina itu 70.000, 30.000 ngoten. Nek gandeng kula ra kono kan mboten ses to. Dadi kula dikaceki ra ketang 30.000 niku kan ra udut to Mbak Mimin ngoten kula dikaceki. Kira dikake udut liyane. Maksudte ke ora udut ki dikake udut liyane mbok ijolke apa? Ngono lho. Mimin ya udut ning udute ora ngono kuwi. Lah apa? Udute mbakone ning jaba. Susur ki lho, susur ki lho. Makane aku nek ning Boyolali ki paribasan rumah kedua. Dadi kebijakan pemerintah Boyolali ki aku paham. Tiga kebijakan pemerintah Boyolali yang luar biasa. Apa? Siji, ada. Siji membuat akte KTP surat menyurat gratis tis. Sing nomor loro daerah gunung-gunung kono musuk lancak kulit tengene dhisik kekurangan air saiki dibangun embung-embung penampungan air dadi ora ana pilih Boyolali sing kekurangan air betul ning ana kebijakan satu sing malah saya kula rawati apa sono layu harga go green lah terus engko aku lek mangkal ning ndi aku ya ngono ya kowe bali ning nggon trek-trek meneh yo ning trek Mas ora nek nang Solo lagune apa biasane nang Solo Pak biasanya lagune sing anu lawas nih kok Pak. Apa? Tadi malam aku mimpi kawin. Ah, ngoten niku Pak. Penghulunya ah, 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 aduh anak Ibrahim. Ah. Kadang kok
Nggih, lagune niki nan anu banci lawas, Pak. Dadi lagune ndandut-ndandut lawas. Yeah. Lawas. PH-ku diambil orang tata gendang ndandut, tata gendang ndandut ngono kae. Diambil uang orang piye to? Dudu kuwi sing lagu kae lho, Mas. Susi kelaminnya biru. Halo. Apri iki? Apa bar ketabrak apa? Apri? Heh. Iso. Susi kelaminnya biru. Kursi pelaminan biru. Oh. Kursi pelaminan biru. Ya, di malam pengantin kok susi kelaminnya biru. Lah krungu ku ngono kok dite. Kene iki batune pas entek. Ning dibalik itu, aku senengku Mbak Mimin kuwi pencerahannya juga lumayan. Ayo pencerahan ya. Nek pencerahan saya bukan orang baik, cuman saya sidik jane simpel. Saya merasa hidup saya waktu itu gagal. Yes. Pengamennya mungkin keluarga ngemoi, mbok ra kerja ngamen ngundange kula le nggih, ngundange kula le wong omah urut mboten nduk nggih. Wong ora ketung cilik ya duwe manuk dadi Jumatan. Manuk ki apa to Mas kok aku ra mudeng ki? Peksi. Oh, manuk peksi. Ki nek gedhe nek cilik apa? Peksine alit. Nek cilik kacuk. Anu-anu wis paling bahas itu. Bahas. Mate kene. Amoe. Kowe muni kacuk dhewe lho Mas. Muni kacuk krungu anakku lanang kowe dibalsem. Lah kok iso? Anakku lanang iki lak jenenge Waluya. Heeh. Ning karo mbae diparani kacuk. Angger nyelono cuk ning ndi cuk? Lah mburi omahku Bu Prapti, anake iki kembar. Ninik karo Nunu. Nah. Sing ninik ki awake putih. Putih ninik. Nunu ireng. Ireng. Sing nini awake putih, nunuk ireng. Nunuk ireng. Anake Prapti mburiku. Anake Mbak Prapti kuwi. Nah, karepane lak nunuk to. Anakku karepane kacuk. Kuwi ngenane kabarke tabrakan. Waduh anak tabrakan sapa? Kacuke gareng nabrak menuke Prapti lho sapa. Ya Allah. Kuwi kanggo muni kacuk krung anakku dibalsem kok kowe. Teng aku nyuwun Mbak Mimin. Nggih. Temantene mang yo. Di napa, Pak? Paringi ular-ular cara panjenengan, sampun jenengan. Monggo. Nganggo bahasaku ya, Mas. Niki Pak anu nyai ronggeng. Nyai ronggeng piye to? Nek kula pencerahan kula kleru ya mung kula mung sembur-sembur tutur kangge. Lah apa penghitaman ora pencerahan. Kagem Mbak Indah Setiarintias kali Mas Akbar Randi Basuki. Buat Mbak Linda salian Mas Akbar. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Aku ndak ratoh nerjemahke to. Cara buduhae. Cara awakku ya wis dadi garwa to, Pri. Garwa tembungmu bojo. B O J O. Yeah. B berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Kuwi yen B. B O O orang tua, agama, negara harus merestui merga pengestunipun yang sepuh dados ridhanipun Allah. Oh, J, jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Ya. Kendala, godaan pasti ada ning piye nek imane kuat insya Allah tetap bakuh kukuh. Oh. Oh. Oh, oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. Sing jenenge KDRT iki ora mung ngampleng dupa, ngrujuk banyu, ning menyakiti batine iki termasuk saiki KDRT. Z. Kok nganggo Z? Bojos. Dadi kok bojos. Dadi wong lanang sing sok natoni atine wong wedok, satu tetes air mata dari seorang istri karena perlakuan suami, 1000 dosa untuk suami. Wah, medeni ya, Mas. Lho, wong lanang-lanang ki ada nyepelekke. Ngrungokne. Baru malam hari ini wanita dibela banci. Repepeh. Soalnya nyen sewu, ini survei membuktikan. Oh, iya. Secara fisik wanita itu lemah. Lemah. Tapi secara psikologi, secara psikis dia lebih survive bertahan melebihi seorang pria. Luwih kuat. Luwih kuat. Yo takoni nek wong wedok pancen kuat. Kuate ngendi? Contone wong wedok kuwi apa tegese nggendong gunung loro jek nyunggi gunung yo kuat. Wong lanang iki lho. Heeh. Gur nggawa kambil loro wae kantheti manuk kok. Apa kentas sama? Lho sing sak ten sing sak sak sengi kuwi lho ing atase mantan pengamen tetapi begitu naik panggung pencerahannya bagi saya sudah luar biasa. Luar biasa, Pak. Niki pengajian itu terus kok, Pak. Angger ora nek pengajian ngoten golek kok niku kok. Kuwi jajali sinden iki candranen, Pak. Mbak Mimin. Ya, yeah. Nah, sing pundi? Ya urut kok kene nek kaya lord dhewe ngene iki. Niki nduk. Terus piye-piye ngene kira nek nggih. Nduk galuh. Nduk galuh menika ije isinan. Iya. Ning kudu tambah sithik nggih merodok gesit no. Nah, soalnya melu maratua iki paribasan ancek-ancek pucuke ngeri.
tangi kesuan berbeki, tangi ke. Lagi somben kalau kandang ini, tangi kesuan berbeki, tangi kawanan glondoro putri agak wungu, kuwi agak tangi, masak sop lho wong tua dikombor. Ning masak pedes lho jenuh wong tua main megap-megap. Dadi nek jenengan ra bertahan imane ra kuat terus gampang ujrung dibujuki tangga-tangga sing ra seneng dadi pecah. Mung sak tangi mung sak mangan. Ya, nduk ngene ya. Sing iki Dian. Iki karo wong lanang jenenge sapa sik to? Dik Dian. Nah, karo wong lanang nyah-nyoh. Eh? Maksudnya sok tawa ngono apa piye? Ya, malah disunahkan sebelum tidur ki tawa karo garwane. Piye le tawa piye? Dengan azab adab manusia. Piye? Mas, ngresake mboten. Nek kowe nek kowe sing praktekke ora mah dadi ora adab le. Azab. Oh, dadi. Kan ono, ono sing nawani kakunge. Ono sing wedok nawani kaku. Ayo gage pupung anake turu gage sida apa ora? Pupung aku gelem. Ngono ya ora sida. Marah sida malah mlungker to berarti wong. Ya beda. Berarti kuwi sing wedok profesine bal-balan. Kok bal-balan? Lah itu saya kok sida apa ora, sida apa ora. Nek nek profesine iki bakul iwak pitik beda. Piye? Mas dodo apa pupu mentok apa brutu ngono iki nek bakul iki seneng apa seneng nawani nawani garwane iki nek nek bakul apa mas sik eh bakul apa mau brutu eh piye tak tekokke seneng seneng nawani seneng nawani garwane kakunge mas gakuk hooh mas oh iya sacang berarti bener. Tur nek wong ngono ki tur ngene iki, malah ganjaran. Biasane kan wong lanang njaluk wong wedok nawake sik kuwi ganjaran. Lho. Apa meneh sing jenenge wong wedok gelem gaweke unjukan kakung ning apa pagi hari kuwi ganjarane piye, Lek? Wong wedok sing gelem gaweke wedang wong lanang, ning wong lanang rasa njaluk lho. Ikhlas ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Jadi mau kita golek ganjaran gampang nyium tangane bojo wis gogrok dosane, salaman karo marang tuwa gogrok dosane. Kudu gemati ya karo kakunge ya. Kudu gemati. Upama pengen anu ngunjuk ya gaweke unjukan. Nah. Terus nek urung tangi ya digugah. Ya digugah alus. Urung adus ya diraupi. Ya nek masuk angin diyasinke. Aku ngantek sayangku lho. Aku ora mung karo bojoku lho. Bojone bojone wong-wonge tak gaweke wedang lho Mas. Ya ora kena ngono kuwi kok ngrusuhi nggone bakul kok iki bakul. Bakul apa? Restoran Jepang. Apa kuwi? Hek. Sing nomor 3. Ya, Mbak Tesa. Iki Mbak Tesa iki piyane nek tak sawang lomo. Kak Isa lomo. Jenenge iki kakek ketok to. Ono wasa iki lomo. Wong berbagi iki ora kudu nunggu sugih. Sik, omonganmu tak luruske. Iki genah lomo. Lomo. Aku adep-adepan ket mau urung ditawani apa-apa lho karo iki. Kok iso ngomong lomo iki lho. Lomo dalam artian kit gelem dono driyah. Oh, sedako. Lah ora dono raga lho, dono driyah. Sedako. Sedako. Lah iki Mbak Dewi Pembayun nek karo iki ngati-ati. Salah muno salah mune kuwi tukang santet. Njaluk kelakon wetengmu dileboni speaker setel lapa-lapa. Palapa-lapa. Lapa-lapa. Nek iki nek masalah gon intelijensia ya. Pinter. Oh iya, sama itu magister seni. Mergo ya. Intelek. Intelek dadi kebak kotoran ya, Mas. Intelek kok kebak kotoran. Lah inki mlebu telek iki kotoran. Lah. Aja dilebokke nakno. Iki jane nek prejengane nek wah he he. Budosen kok iso prejengan iki? Budosen nak ning kene kene partner kerja. Pak Suryani. Ya. Pak Suryani nek disawang. Iki Pak Suryani nek iki Pak Suryanto. Iki Pak Suryanto, iki Pak Suryane. Beliau cantik, menggemaskan. Sopo to ra sing kenyut karo Mbak? Aku wae kenyut kok iki piye to? Aku ora ketang telu mung pisan ya kabeh kok. Kok aja sok ngono to aku. Aku sik. Mas, kowe yakin kono ora yakin. Beda keyakinan. Ning beliau iki model-model ngene iki. Model-model ngono piye model-model? Model iki model wong wedok rai wungkal gerang. Kok wungkal gerang? Nek karo bojo mamah. Karo kanca hawane heh drengki srai jail metakil dahwen panas ten. Dewi iki. Dewi aku ora tebak cucukan yo. Ya sik nenek sing nggon sik ning nggon kasar iki aku bener. Anu maksudnya tembunge iki bener, aku tau ngerti. Lah iya. Kuwi rampung kumpul bojone nang arep lawang karo muni ngene iki. Enak tenan. Ya ora ngono, masa ya ngono. Wong nganggo toa masjid kok rapi aku krungu nek kuwi. Mosok ya ngono, Mas. Enak tenan.
dhewe ora ngono ya. Nganggo gedro kok THE enak tenan. Ki. Lah sing kae. Iki putrane Pak Jungkung Darmoyo ki aku arep ngentoki-entoki ya. Beliau itu orangnya pendiam. Tapi manakala disakiti ya mbuh. Nah. Soalnya wong meneng ki malah medeni lho. Wong meneng ki biasane landep lho malah. Landep kok ana ora landep ya. Ketul kok. Kan kuwi ijek siji. Sinten meleh? Kuwi sing nang kono ki mandore ki candaran piye nek kuwi? Oh, Budalang. Budalang niku nyun sewu lho, Bu. Ora lancang lho kowe. Hati-hati lho ya. Uripmu, uripmu, uripku tergantung beliau. Hati-hati. Lho aku kan ini kan aku kan ngene netral, netral. Beliau budalang nek aku juga ngomong sing anu netral lho. Apa ana ne? Nyun sewu nggih, Bu, nyun sewu. Ibu menika nyun sewu rodok galak. Ning galake galak mapan. Iya. Mergo Pak Sur kan arah digalak piyai kakung kadang kala lah. Nah. Miur nah. Galake wong wedok galak mapan. Ya. Soale wong lanang ki nek digalake kadang kala jek menggo dalan apa meneh dijarke. Nah. Sing jenenge senjata makan tuan. Pak Sur ngakon pencerahan. Pak Sur ki gelas ora apa-apa. Nyun sewu. Nyun sewu kula ngketok lho. Pak Sur ki nek anu nek tanpa digalake sibuk Pak Sur ki iso nakal. Pak Sur ki meletre, mesti meletre. Aku seksine. Malah kolak ora iso nakal. Lenter apa? Sebabe uwes biyen. Oh. Soale kudu wonten sing dadi filter. Yeah. Oh, iki kok anakku rodok ngene, ibune filter kok kretek. Sing nyaring lho, penyaring filter penyaring lho, oh, Mas. Oh, bapak niki pomone, oh bapakne nek ngene iki ora isoan wonge. Oh, kudu aku sing bentengi. Oh, bapake gampang kegodho, kegriwang. Oh, aku sing bentengi sing mageri. Yeah. Mageri kudu ora aku mung dilekke ning ndongake saka omah. Oh, bojoku muga-muga ora ana nalicir saka angger-angger. Ora kudu disengeni terus. Antur nyengeni powane, wong aku biyen galak kok. Kan biyen sak iki ya ora giras. Napa saiki ya jek giras piye? Lah, ya segenah ki kena kanggo tulodo. Bapak ngasto, ibu ki ya nyengkuyung. Lah dilihat orang banyak kanca-kanca pengrawit, inilah harmonisasi rumah tangga. Lah, melu wangi prihatin. Ah, sing kakung tenan. Ah, sing kakung ngasto tetep diderekke sibu. Oh. Pokoke aku bisik ya ngono. Aku nyambut gawe bojoku ya melu. Melu. Tak tinggal nang omah pangan tangga tenan kok. Malah curhat. Iki jenenge lomo kowe, Mas. Kancamu ki perhatian, tanggamu ki perhatian. Kira lomo. Sedekah kok. Oh, alah.